engko dhisik aja daya-daya. Pun Kakang ngerti sumengkaning Yasira Siadi bakal enggal ngrampungi gawe nanging Siadi ora ndungkap yen lakumu kepalan gunung. Aku isih awas tak lompatane. Pun Kakang ora maido, kowe nglumpati gunung iki tekan. Ning apa kowe ngerti? Pucuking gunung kae ana cahya bunder kebrek kae apa Kudara? Wah, kae cahyane ngopo? Kae pusakane Prabu Jarasandha. Wujude tambur ingkang aran Kyai Gurnita. Ayo yen ora ngandel langkah ana. Kowe wani nglangkahi tambur Kyai Gurnita kowe bakal konangan wong Magadha sebab tambur kuwi bakal muni sing sarana ora tinabuh dening manungsa. Lah prayogane kepiye supaya ora ngribeti laku? Arjuna wonten dawuh Koko Prabu ruwaten wujuding tambur Kyai Gurnita supaya aja ngribet-ngribeti laku ya. Kaya tenang kono Glis amentang rangkap pisang Arjuna jemparing mumbing gendhewa pinentang-pentang merik suarane kaya putung-putung gedewani lepas kebat kaya kilat kesit kaya natik tumanduk jati ning lisan lalu langing tambur Kyai Gurnita ajur dadi swalang-walang. Kakang wopo. Nah, iki wis ilang. Tak perkara sukertaning dedalan. Siadi kudu kebak ing pengati-ati sebab Jarasandha kuwi ratu digdaya. Aku ora wedi mbok pamer wong digdaya. Lah iki ora kok jeneng pun Kakang kuwi leden-leden kuwi ora urung ngerti to sejarahe Jarasandha. Jarasandha kuwi biyen anake Ratu Magadha, anake Prabu Briyadrata. Jarasandha kuwi wong siji, anake garwa loro. Prabu Jarasandha kuwi garwane loro. Prabu Briyadrata kuwi garwane loro. Lah, Prabu Briyadrata kuwi wis suwe nggone mengku garwa ora kagungan putra. Sanane Prabu Briyadrata mau tapa ana sungapaning Bengawan Bhagiatri. Wanci bengi pangkone ketiban pelem pertangga jiwa saka kayangan Suralaya. Lah gandeng diparingi nugraha wujud woh pelem pertangga jiwa diasta mundur garwane loro, peleme disigar dadi loro. Iya. Sabubare garwa loro dhahar pelem pertangga jiwa mau nggedini bareng. Lek engko nang jabang bayi lahir jebul ya mung separo-separo. Ngono wae rupane beda. Sing siji rupane putih, siji rupane dadu. Mula parapane Jaka Slewah. Mulane bayi sing mung separo-separo mau diguwak menyang tengah alas ben ditemu karo kewan galak men dimangsa. Jalaran Prabu Briyadrata isin duwe anak ora sampurna. Kocapa bayi separo-separo mau ditemu karo wong alasan wadon jenenge Nyai Jara. Digatokke bayi mau malah gathuk urip. Bareng urip digula wentah diparingi tetenger Jarasandha sebab sing ngopeni jenenge Nyai Jara. Diparapi Jaka Slewah. Mergo rupane pancen ya Slewah. Sabubare mengkono takon karo Nyai Jara, "Aku iki anake sapa?" Dibelakane kowe kuwi anake Ratu Magadha Prabu Briyadrata ning uripku disetrake nalika semono kowe diguwak ning tengah alas ora diopeni karo bapak nesu Jarasandha mang. Sora hamuk nang negara Magadha bapakne dipateni, ibune loro dipateni. Nanti bapakne dibeset
kulite dinggo manulanging tambur Kyai Gurnita mau. Nah, bareng tambur Kyai Gurnita wis dirupat karo Janaka, bleduk ajur dadi sewalang-walang. Mau ana swara ning sing midhanget mung pun Kakang ngucapake rasa panarima dene Prabu Briyadrata wis bisa ya kuwi munggah maranging tepet suci. Iya. Kula kan saka kuwi yayi sing ati-ati. Rene Jara Sandaka ora gelem percaya karo kangwasaning Gusti sing gawe urip, ning percaya karo Sang Hyang Bathara Kala, dewane Brahala mau. Kula ngenengake sesaji Kala Ludra. Bekakak Ratu Satus. Kula siadi kang minangka dadi dutaning adil. Dadi Werkudara kowe iki diutus, sing utus sapa Gusti sing gawe urip kon nindakake dharma ngluwari bebandaning para raja Narpati kae. Ing pamrih supaya besok bisa nyengkuyung marang adeking sesaji Raja Suya. Kowe mateni Jara Sandaka kowe ora dosa sebab kowe nguripi Ratu 97 negara kae. Iya. Yo, tak jakae mengko dhisik. Aja daya-daya. Iya. Percaya karo pun Kakang, sak wengis-wengise Jara Sandaka kuwi isih ana apike. Apike piye? Yen karo pendhita dheweke rada pekewu. Mula iki mengko ayo yayi ngagem busana kabrahmanan. Ditemoni sarana becik niat ingsun ora bakal ngenengake peperangan. Njaluk para raja Narpati sing dikunjara kuwi kon ngetokake kon wenehi pangapura. Yen perlu Jara Sandra dijak bebarengan. Ayo padha ngucapake puji sesanti ana ngersaning Gusti, idep-idep pun Kakang karo Siadi nuduhake margane kamulyan marang si Jara Sandra wong sing lali utawa mingerke blate mau. Ngerti tak karepake? Yo wis ngerti. Yen pancen ayo tata-tata bebarengan. Lawan pun Kakang nindakake dharma ngagem busana kabrahmanan.
amit pasang Kalimantan bi sinabeto ing ira-ira tinebih nasiku dedaning Bathara Sinuwun kowe ingkang sowan iki ana Brahmana kang prapta ngarsaning sun Sang Begawan sira iku mau pandhita saka ngendi lan sapa kang dadi keparapmu menawi Paduka Prabu dangu kaliyan jasad kula wingking saking petapan Ngardi Sekar kula ingkang Sedyamastani kula pun Resi Kesawa inggih Sinuwun sing gagah gedhe dhuwur aku Resi Bilawa sing bagus Jatmika sapa kula ingkang Sedyamastani kula Resi Suparto Sang Brahmana bayane wigati apa dene sajak Nyalawadi tekamu nggih saderengipun diagung pangaksama Paduka Kanjeng Sinuwun suwan kula ngarsa Paduka Sang Prabu menika namung netepi inggih menika darmaning gesang kula ing atasipun kula menika setunggaling Brahmana ingkang kedah memayu hayuning dawana sageta damel katentremaning jagat raya Sinuwun estining manah kula namung darbe penyuwun ngersa Paduka Sinuwun Prabu Jarasandha keparenga Paduka Sang Prabu ngagem kawicaksanan dipun parengna kula darbe penyuwun ing ngersa Paduka Sang Prabu sira darbe panyuwun apa tak lilani bondo donya negara Magoda tak rasa cukup upamane yen to kowe kuwi duwe kadang Brahmana pira cacahe aku saguh mulyakake nggih Sinuwun estining manah kula mboten nyuwun Mas Picis Raja Brana kula namung badhe nyuwun inggih menika begandanipun para raja Narpati ingkang sampun katawan wonten beting pagunjaran duh Sinuwun wonten rilaning penggalih Paduka Sang Prabu dinten menika para raja Narpati badhe kula suwun semanten ugi Paduka Sang Prabu kula dherekaken monggo sami ngagungaken peparingipun Gusti ingkang akarya jagat kanthi ngucapaken puji syukur ngersanipun Gusti menawi kula lan Paduka Sang Prabu menika pinaringan sih mila saking panjenenganipun mila Sang Prabu menika ingkang dados penyuwun kula tetiganipun menika ing ngarsa Paduka Sang Prabu siji sawu kula wonten dawuh luwung kowe njaluk bondo donya kusumana kaya wedi tewunen kaya banyu waton ora njaluk bebandaning para raja Narpati sebab para raja Narpati pancen ana pigunane sambung arapete kelawan kapribadene Prabu Jarasandha kula dene iki kowe kandha Mas Picis Raja Brana pira sing butuhake Sinuwun kula mboten betahaken Mas Picis Raja Brana kula wangsuli malih Mas Picis Raja Brana menika iki saged inggih menika mblingeraken raosing manungsa ingkang saged mbawuraken netra kula kathahing Mas Picis Raja Brana ingkang kados Paduka tindakaken menika duh Sang Prabu ing atasipun Paduka menika pados kamulyan nanging nyatanipun Paduka tasih tabri damel wisunaning liyan lajeng lepatipun para raja Narpati menika menapa kok ngantos badhe nampi pidana ingkang seklangkung ngawrat kula Sang Prabu sepisan malih kepareng boten kepareng kula suwun bebadaning para raja Narpati menika sepisan maneh Resi Kesawa kowe tak elikake kowe aja ngepok rasane Prabu Jarasandha jalaran iki kapribadenku kudu mengkono muka yen ora ngerti yo aku bakal ngenengake sesaji Kalalodra sesaji gedhin-gedhinan aja menika mung lamak pendhita kaya kowe kuwi nadyan to Dewa Suralaya dampyak pedhun ene negara Magoda ora tak rewes wis semingkira aja nyampuri perkara iki pupung urung tak remet ajur pandamu
kathok mata mlorok ora ndedelok kowe Jarasandha. Wo jebulane kowe ku ya isih enteng bobotmu dadi bruwak braok mung swaramu. Nyatane ora ngerti sapa sejatine jeneng ingsun. Ingsun iki dudu Brahmana. Telu iki dudu pendeta. Nanging ingsun Ratu Dwarawati Prabu Kresna pamonging Pandhawa. Kadang panenggak Pandhawa sing gedhe dhuwur kuwi Werkudara iki panengahe Si Arjuna. Kowe arep apa? Sana iwak kecemplung wuwu kowe iso mlebu ora bakal bisa metu. Kresna Werkudara Janaka kowe sing dadi kliwit aku ngerti kowe bakal ngenengake sesaji Raja Suya tiba kosok balen karo aku tak ulungake para Raja Narpati yen pancen kowe bisa nglangkai bangkene Prabu Jarasandha yen kroyon wong telu. Pandhawa muruk ora bakal perang kroyokan tak wene kamardikan. Endi sing mbok pilih antarané wong telu iki? Upamane aku milih Prabu Kresna, kowe wong ora tau perang, kowe wong licik. Sing mbok delke wicara apa meneh sing klemar-klemer kuwi. Bisa kapuk ora pendeng. Sing tak pilih kuwi sing Werkudara kuwi. Werkudara apa? Ketiban sampur ya. Gelem ora gelem kowe kudu tanding kawan Jarasandha. Kon metu suweke cangkeme.
tresna kakangku apa? Ketoke Siadi rada ketemper nyatane Siadi mundur. Wah. Iki mau gunung dideget karo Jorosan kaya pedhut-pedhut. Rasane kaya biyuki mawa bathok. Pancen bener. Yen to pancen kuwi duweni wisa pandi, wong kuwi murite Sang Hyang Bathara Kala. Iya. Ning elinga, sawangen yen to pancen Jarasandha karak tong ora utuh. Kae wong ora utuh kok dadi ora ngerti iki piye to Wong Udara. Sang Prabu Jarasandha wis kengrinangkus kawan Raden Werkudara sukunira kekalih cinandak Sang Sena sigra sinabetaken witing barean sigar padha saknalika Sang Prabu Jarasandha pejah kapisanan.